Iki lho kesenian Turangga Putra Ida Utama. Wah. Sehat nggih sedaya kemawon. Enten sing nyuwun lagu mboten? Saya lagu Wisawati. Ya Allah. Iki demi apa to, Mas? Demi konten iki. Nggih. Enten sing nyuwun lagu mboten, Bu? Tak tawari sing mriki. Bu, aja nyuwun lagu mboten? Musik. Halo. Lah kok iki domblong apik iki lho. Ampun serius-serius, Bu. Ben ora sepantang Mbak ya. Ini sambil menunggu penari atau tarian selanjutnya. Niki dipun paringi podang kuning nggih, Bu. Didangdutin ya, Mas. Ndi? Musik pun siap nggih. Esok awan ning omah wis ora kerasa. Luyuran anggengi sing enak sayang.
Sini kuning agame pikirku komik sebenarnya asawan kata manise ibu bunga yang lakonan desulan mbok yo ki di pos ngono lho Mas ben ora munggen-munggen Mas angin menyenangkan yo leyang tak sawang ning jok ning papan kekencan dan ternyata di sini requestnya banyak. Kata nggih, matur mbah nuwun sehat selalu rezekine lancar berkah barokah amin.